Yen tak sawang kowe nggawa pakaian sing sarwa apik lan nganggo Mas Cisrojo. Menawa ing dina iki wulangake marang aku ae. Kok gampang temen tembungmu arep njaluk busan aku kan kaya ngene. Njur njaluk tasbihku sing tak. Aku njaluk pakaianmu sing sarwa mobyor sing apik tak gawe. Ditata yen ngomong ditata. Ngomong kang waton aja waton ngomong. Mergo yen menungso ki waton ngomong bakal nuwuhake brahala. Nek ngono nyepelene karo Gandalokaja. Sapa he pawan sing liwat ning alas jaduang kene? Yen bangkang apa sing dadi pangucape Lokajaya bakal temenan pati. Dadi kasare kowe iki begal. Bener apa sing dadi kandhang? Aku tak takon Wangsulana kanthi genah. Sapa jenengmu? Ra ono siji loro, ya mung aku Gandalokajaya sing mongko ning alas kene. Krungu suarane wis suwe ning pawongane durung meruhi yen kowe iki. Yen kowe wis krungu suarane suwe ning sing ngerti rupane Gandalokaja, ya koyo ngene iki wajahe Lokajaya. Ya wis matur suwun. Dene apa sliramu bisa nduduhake jenengmu kanthi gampang. Lho tujuanmu apa? Aku tujuanku pancen mawon sapa sing liwat alas kene. Nek perlu tak jaluk donya branane. Tak kanggo urip ono ing alas. Sakjane aku ki oleh wae donyaku kok kok jaluk. Upama aku duwe donya. Lah wong aku ki ora duwe donya. Donyaku mung pakaian sampun ngadeg karo tasbih sing kanggo awakku dhewe. Tapi sing mbok akong mbok gawa kuwi pakaian sing sarwa mobyor, sing sarwa dilapisi emas. Tak jawe tak gawene. Ora. Lokajaya. Yo. Aku kepingin bloko wae. Karepmu nang aku iki arep nyang apa? Jaluk apa sing mbok gawa kuwi? Nek perlu ulung marang aku. Upama gak tak olehi kowe arep. Yen aku bulung apa kepengin tak pedhot bulungmu ning papan kene ngerti. Yen aku panjene mbok karepake nyawaku. Ya monggo. Aku ora eman nyawa. Aku cara urip wis tuwa. Aku ora ngebotno urip, mung ngebotno pati.
Sebab panjangane menungso ki yen ora urip ya mati. Wong tuwek gak kena diajeni. Terus Menawa dina iki pakaianmu ki lho tak jaluk kowe. ora Ngono karo. ora iso. Sepisan ora iso tetep ora. Aluang kowe njaluk liyane, aku bakal nyembadani. Nek jauh liyane sing mboko ki apa? Iki arane tasbih. Kowe nek nomor aku Ora iso. Ojo. Ojo. apa? Ojo. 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 Wis kowe nek ngono kowe abot nyawa timbangane barang sing kok kowe. Ati uripe menungso iku ora padha sak padha padane menungso. Aku urip ana sing nguripi gumantung ana sing gawe urip. Kowe Heeh. suwe-suwe ngapake karo Brandalo Kodjo jancuk iki. Wis to sakar. Ojo maneh kowe mung getak. Dene gamanu mbok sudoake aku pasrah. Ulang akeh ora. Ora iso to. Wis to, lek kowe ngerti basa ora iso, ya tetep ora iso. Ojo saiki taun nono windonono aku ora bakal ngelungake barang kang tak gawa. Alung kowe nyuwun liyane. Aku kepengin Mas Pices Rajabrono sing akeh lan pakaian sing sarwa blas sing akeh. Ngono. Yo, Cekae kowe iki kepingin sugih tanpa megawe, kedhot tanpa geguru ngono to. sing tak karepake pancen koyo ngono. Dah, dah, tak turuti. Tak turuti tak sembadani yang panjaluk kowe. Kepingin apa? Mas, Kepengin Mas Pices Rajabrono sing akeh. iki dina mung aku bisa nggenehi Mas kowe. Yo, Tak kongkon ya. Jupul Mas kae. Apa kok murid-murid? wong tuwek lambene gak kena dukung. Sing ora nek gede diguku apane? Kowe ngomong aku kon njukuk Mas Ya, sing sarwa. heeh. Ning nyatane Apa? wujude kelaras. Wis kebener. Dadi iki kang dadi aran wujud selaras. Kowe ora ngerteni ya. Kula kowe takon njukuk Mas yo wujud selaras iki. Ki minangka sanepan pengeling kanggo kowe. Samu barang tumindak iki kudu mbok laras kowe dhisik. Rugi lan tulunge bejo lan cilakane. Ayan bejo ya kowe tindake kena yen cilaka alung aja. Nek ngono kowe ngetokne ilmu. Ora Ateges pamer ilmu karo Brandalo Kodjo. mergo donya. Iki yen bener carane golek dadi mulya. Yen ora bener carane golek dadi molo. Kula hati-hati ya, larasen kang luwih dhisik, samu barang aja nganti grusak-grusuk. Ora ana wong gedun mburi tandheane gedun. Ora ana wong gedun ngarep tandheane gedun. Wong tuwek kakan cangkem ya. Ya wis. Jadi iki kowe ora gelem. Ora gelem lah kowe. Sing edan kowe parane no, jupun penek bisa. Kek, Ya apa? nek ngono kon ngomong koyo ngono kuwi ora kena dipercaya. Wis wong tuwa-tuwa sebrabas kakek nampas yo dapuramu kuwi nyerah. Kok iso muni gak kena dipercaya iki nggon ndi salah. Ning nyatane bareng tak jupuk wujude kolang-kaling wis kebener.
Ya sik sepisan iki aku roh pawongan sing ora ngerti tembung sanepan. Lho kok Jaya? Yo, Kula kowe tak ampun njupuk Mas Dur kejadiane kolang kalih. Kan wae arek. Dadi sakabeh tumindakmu kang curiga. Jarah raya bandane menungso liyan. Iki sing eling. Pan kudu lerene tumindakan kaya ngono iki. Iling ora. Menungso remono alam beberane kuwi ibarate mau mampir ngombe. Tindakno barang sing suci. Lelaku kang becik gaya patrap sing apik. Dadi wong sing disenengi wong. Dadi wong sing wedi kelangan karo kowe, lho. Ya. oh nek nuturi kaya wong tuaku dhewe. Tapi kon wis ngapusi karo aku. Ora ngapusi. Ora, kowe kok nemen-nemen ora percaya karo aku. Apa wis seruh karo aku? Aku ora ngerti sapa sejatine. Dirungokake ya. Ora ana loro telu. Siji ya aku Sunan Bonang. Aduh. Wis kadang kene wis teko semene wae. Ben ora ngobrol bab kejadian iki. Lho Pak Jaya. Inggih bos. Sekabeh kekarepamu wis tak ngerteni kabeh. Lan aku wis bisa maca sekabeh apa sing dadi panjangan. Tak parengake ngaten. Apa? Dosa apa ingkang dosa ingkang Aku ora segampang iku midono marang pawongan. Bila kula wantun kula buka dumateng panjenengan numpak romo kalih panjenengan. Ora apa-apa. Ya iki yen-yenane manungsa. Ana kekurangan, ana keluwihan, ana lali, ana eling. Mula kowe aja rumangsa lali, lan aja rumangsa eling. Aja rumangsa kekurangan, aja rumangsa keluwihan. Ora usah. Lho Pak Jaya, Inggih Bapak Sunan. pisan kas aku tak takon karo kowe. Aku bisa nuruti kekarepmu. Ning nitukone ampun. Senasa aurat kula sagah nglampahi Temenan, nggih. soalnya kene ana cerita. Sekabeh kegayuhan iku abot syarate. Yen kowe gelem nuruti syarat kang tak wenehake, iki bakal kinabulan apa sih dadi kersamu ngono. Syarat-syarat napa menapa menika Bapak? Mula enten ana sauntara. Aku bakal mlebono iki. Ya. Lokajaya. Inggih Bapak Sunan Bonang. Apa sing tak gawe? Menika Sanggaraga Bapak Sunan. Majase Sanggaraga. Wis menika dagem taneman. Ono. Ya krana barang iki engko. Kowe bisa kasembadan apa sing dadi panjangkamu? Ning ngertenono abot sangat. Kudu ditempuh cara perilaku, cara perbuatan kang becik patrap kang apik. Saiki coba madhep ponyangan. Mapas karo ben genah anggon. Teken tak pasrahke karo kowe. Iki kanggo syarat. Nek wis teken mbok gawa.
jogol kali sing jero kae. Aja pati-pati metu saka kali yen aku durung methuake karo Simon. Lajeng ingkang menika ingkang badhe nindakaken napa ingkang dados pangandika panjenengan. Ingkang menapa? Tarasa rana dina kang apik ulan kang becik kejaba dina iki. Mumpung durung kedaluwarsa, budhal nggih tak panestoni nggih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yo ngene iki gelare manungsa. Yen diuja sembrono, nanging yen diuji ora ngerti. Lho kok jono? Ya wis, tak dongake ya slamet kamu. Ora kanggo wedi, ora usah nganggo bengok. Kowe kok nang kene dhewean, ndur kaya nelongso pikiranmu sapa? Rasa wulan putrane Adipati Wilatikta. Rasa wulan Burhanono. Yo aku iki sing sudi mastani Sunan Bonang. Wis ora apa-apa. Ya wis pangapurane gak trimo. Ya tiba sepadha-padha kowe pinaringan slamet. Aku tak takon ya. Kanjeng Sunan. Apa perlumu kowe nduk tetangisan satengahing dalan? Tresna kula sanget ageng kalian Kang Mas Raden Said. Kula lampahi kula metal saking kadipaten. Pun boten kula badhe kepingin pinanggih Kang Mas Said. Mekaten Kanjeng Sunan. Mbok rewangi metu saka ing Kadipaten Tuban. Bote keping kepethuk karo kadangmu. Nggih Kanjeng Sunan. Lah kadangmu nang ndi? Kula boten mangertos. Sampai sapunika tepih saged ageng kula matur dereng pinanggih Kanjeng Sunan. Durung ketemu. Karepmu kepingin ketemu. Kanjeng Sunan. Hah? Tak kandhani. Ning aja wegah lan aja wigih. Lakonana apa sing dadi perintah?
Nanging kalian Kang Mas Raden Said bakal kula lampahi Kanjeng Sunan. Ono sugeng kang dikurungi karo gegerumbulan. Nggih Kanjeng Sunan. Mara prana kowe tapa nginjak. Aja pati-pati gugur ya nang. Mekaten Kanjeng Sunan. Mengangkat ngaten kula nyuwun pangapunten panjenengan Kanjeng Ya Sunan. wis tak panestoni muga slamet sampeyan barang. Pancen menungso duwe jeneng loro, siji menungso loro manungso. Yen manungso kena diarani manunggaling rasa, anane yen menungso dijak temen ora iso. Ya kaya Wilatita nganti tega nundung anake kang nganti seprene nandhang kula. Ya wis to. Jagat pancen ya wis kaya ngono isine. Muga-muga kabeh eling karo ngarsane Gusti Allah. Jur kowe kok wani-wani ngombe banyu ing sendang kene iki, kowe iki lagi rapo? Dina iki aku nglakoni tapa ngindang supaya bobote aku iso ketemu karo kadang tak goleki. Ampun jangkane kanggo aku nglakoni tapa ngindang iki. Rasa luwe rasa ngelak ora iso tak tahan meneh. Ning aku dina iki ketok banyu kaya ngono. Jur aku ngombe ning kene iki sama. Oh, dadi kaya mangkono. Padha aku ya ngono. Aku topo ngalok. Mung beteke aku kepingin goleki sapa sejatine. Jangkepe wali wolu songo tinari. Jur, aku deleng kowe pasukanmu kang indah ing warna. Aku ora bisa, ora kuat kempet hawa nafsu kunjur aku gugur.
Mula Ger, kowe tak jarwani. Kowe ngombe ana ing sendhang. Ugi wis campur karo kumot. Banjur pundi di sana? Mula kowe dinane iki bobot kasane pangeran. Ini tak jarwani. Ora ana loro telu. Ya wong siji aku teh mau loro magribi Ger. Kok pilih kelapa terpangertosi panjenengan? Sak menika tas sebelum tas pundi di sana lek kula sampun kados gaten menika pun bobot gaten iki. Ojo kuwatir. Aku kang bakal nanggung apa kang dadi keribetamu. Mula ora kesuwen dinane iki. Ayo tak goleke ngengeran nek kerang berdesan. Menawa mawon niki mun enten titikane jane jangkepe wali kulo sanga tinutu menawa Nuwun sewu Njeng Sunan. Ngantos dinten sak menika kula dereng manggih sinten ingkang pantes dados wali wolu sanga tinan. mulane aku wis ngomong menawa ing panangkah aku wis nemokake pawongan tapi iki dina isih durung juta lelakone mbok menawa nek wis juta lelakone iki kok tumeka waktu sing tak temtokake yaiku mengko sing bakal dadi jangkepe wali sanga Oh pados mekaten. Lah dinten menapa anggen kula kalian panjenengan menika madosi menika. Iya saiki. aku iki pepindah saweneh ana wong takon terus pundi nggih Jeng Sunan kok perlu temen jenengan mados wali ingkang kangge tutupipun wali songo aku jawab ya mbuh bener mbuh kliru ning aku jawab nurut aliran agama sing tak rasa oh mulane aku nyiptakake gong pertama sing isine gong tak tabuh supaya pawongan kang isih ngrasuk agama Hindu iku weruh lan ngrungokake pawongan krungokake gamelan sing ditabuh kepingin meruh barane sing ditabuh ning aku duwe cara bisa delok gamelan lan bisa nyaksake kanthi jelas ananging yen gelem bayar Ngangge bayar. aja keliru penampa to aku nyajan njaluk bayaran ora njaluk bayaran duit sing tak jaluk kowe bisa mlebu marang kalangane gamelan sing dituthuk ning syaraté kudu bayar kalimat thayyibah sing arane syahadat yaiku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah iku isine mangkane terus gong kumang tak ciptakno gong sadaten ya jenenge sadet gong saden sing tak deleh ngene Demak Bintoro no lah terus aku dhewe iki sik durung jo bocah iki apa ya kuat apa Langkung saene monggo ditinggalike mawon. no Sunan. lane ora ana pegawean ya anu gawean ayo diterake
Jeneng diarani repot ya ora, diarani ora ya repot. Mergo golek barang iku kudu ana sila-silae. Lan adoh banget kadek. Terus Antarane goleki maling karo goleki ulama. Iki wis aneh. Bedake iki aneh. bedane kados pundi? Nah, ya, pengertian sampean. Kok menawa sampean bisa mungkasi kahanan iki. Coba diwedanake. Nun sewu jenggot saking pimanggih menawi pados maling dipun undang naminipun mesti piyambakipun lajeng Malih. nggih piyambakipun lajeng menawi pados Islam dipun salam kemawon mesti piyambakipun mesti jawab nggih terus pundi? Yo, aduh, setuju. Yo, tapi kita masrahke seliran. Oh, bisa diwiwiti. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng wonten jawaban. Ana tetembungan Nggih. pisan percobaan ping pindho kala merta ping telu pengadilan. Oh mekat. Ayo diterusake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengmu sing asli iki sapa to, Dong? Mobil nami kula sakit. Oh, ora den sakit. Yen ngono putrane Adipati Wilotirta Tuban. Leres napa ingkang dados pangandika panjenengan? Hai. Wis tutuk nggonmu semen. Nggonmu lelaku. Kowe wis mlebu marang agama Islam ya. Ngerti artine Islam? Dereng mangertos.
Yen jare wong awam Islam ki isine slamet. Yen aku ora. Saka tembung ISLAM. Nah ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Kowe eling ajaran Muhammad. Sakabehing tumindak, sakabehing perilaku kudu mawa donga, kudu mawa tumindak lan mawaler kang ora bisa dinakoni. Orang itu badhe derek agama Islam itu syarat-syarat. Ora ana syarate. Ya mongko gelem nglakoni ibadah. Salat 5 waktu kang kanthi ora bolong. Ngono. Makane ing kono iku ana tulisan masjid. Ya toh? Ukarane MASJID masjid. M menawa amal sedekahku J kanthi jalaran jejeg kelawan kusyuk iki insyaallah D bakal diangkat derajatmu. Ngerti? Magribi Nggih, jenengan. ya moyo direwangi. Apa sing kanggo ditutuk karo si Joko? Kok panjenengan Pak Sunan ingkang Sipati apa? Oh ngono. Nggih. Apa wis ditiwayahi iki? Wis wayahe apa durung? Kula mboro sakersa kali panjenengan ki, Mas. Oh ngono. Kowe iki tenemu slamet ya ana kene. Yen ngono keselamatanmu orang mau mbok gawa antara digawa sakadangmu ora. Ya sumrambah. Marang sakabehing para pradonga kan mampu karo kowe nyambut gawe bebarengan karo kowe. Utawa kanca rewang-rewang kang megawe ana ing desa kene. Sumrambah marang sakabehing para perangkat desa sing duwe kekarepan ana ing desa kene iki. Muga-muga desa kene awet to pinanjang rejeki murah-turah antarane banyu sapiturute tertek sapiturute desa aman slamet ora ana wahaya kang ana ing desa kene. Yen ngono iki dina apa bakal tak wini sida. Dudu Brandalokaja ya dudu Raden Said. Ya Raden Said ya Sunan Kalijaga.